Bojone setia. Aku ning ya ora ngono kuwi mbok cawiske ning mejane penak. Ini pergiwo, ndak bopong pergiwo. Ayo pergiwo, maju toh bareng. Ayo, ndak bopong. Hei. Wah, pembleser. Piye? Lagi iki lho. Ngapa? Kok dimi lagi. Sapa? Sing mari sampean lho iki. Awakmu. Dadak ngomong ngono kuwi kudune praktek nek karo aku ora pas ngono. Bojoku sapa? Wis milih kono sak karepe kono. Golek sing nganggur e sakmene sik do mangan kabeh. Pilihna to Pak Mi to. Kae lho rada nganggur wiraswara lho. Ndi? Wiraswara lho. Padha lanange gedeng aja lho iki. Lah sing nganggur kuwi tok kok iso mangsane. Golek. Wiraswara. Golek. Ayo sing ndi? Ki do madang kabeh. Kene Nduk. Jale Sing ndi? kancanono kae masmu kae. Iya, kowe lho. Lah kok Kowe tak goleke dangkelan pring iki lho, meneng kowe. Mangsane angel golek sinden ngene iki. Liya-liyane do mam kabeh iki ra gelem maem kok. Ora gelem mangan. Mau gedhe tirakate kuwi. Gedhe trakate napa? Iki mau wis mangan tek 3 piring kok sore mau. Kowe kira sembrono. Pangapunten lho, Mas. Heeh. Wong Pak Darmaji iki piyaine iki blobo lomo. Dadi iki lho Dlon. Yaine wis satene ditokke. Ngene, jare kingko para esuk. Iki engko nusul bakso. Lho, sesuk-esuk piye kowe rumah? Pecel. Sesuk bengi sik enek-enek rawon. Lho, tanggapane nganti engko sutok. Lho tapi rawon khusus kingko. Ning ndi? Marung dhewe. Mangsane. Ayo coba dipragake kaya ngapa? Jale. Iki duduk maneh bojomu, Tuk. Kae Niki, Pak. Heeh. Iki ketoke ngene mawadah tenan lho. Kowe ora sembrono. Ngono. Jale. Gowedi. Kowe iki digolekke rada apik ora gelem jaluke sing ngene sedengan mbok paido kok iso. Ngopo sebabe tak goleke pipit sing gedhi? Lah, Pak. Sing ora mbayar kuwi malah senengane torok karo wong lanang. Nah, ya kuwi. Nah apa? Modelmu. Nyapa? Liyane Pak Minto juga. Disyukuri tok. Kowe iki ora ngerti urusane wong wedok. Wong wedok ngene iki gemati lho, Mas. Gemati apa mbok golekne wong wedok sing lengne kentongan ngene kuwi kok. Delok ibu-ibu sing lemu-lemu senenge wong lemu ki ndudoke pikirane ayem, atine tentrem. Sing lanang mesti kuru mergo ngenes. Ya ora. Wis lemu. Masa Heeh. lemu ki ora perkara bahagia ki ketoke penyakit kae bojoku. Aja to. Ayo dipragake njajal. Tarinen jajal. Tarinen. Umpama awakmu anu Mas Heru pamane. Iki sapa? Iki Akwina. Oh, bojomu ngene Heru. Umpama Mas, ya ampun. Umpama kowe iki Tak pepet. Masa Afina Bisa romantis apa ora? kowe kok nek kira gelem apa tak golekne buis tukang adang. Nah. Sik ngene Mas, apik-apikan Piye, Pak? le merayu seorang wanita antara Jo Kluthuk Mas Jo Klithik iki apik endi? Sampeyan tak gandengke karo Mbak Punjung coba. Kula sik digolekke Lah iya, coba. Peh barokah melu wayang ben bengi digandengne terus lho. Ning ra entuk go mulih to Pak ya? Entuk. Ora entuk. Ento lek pengen geger neh kowe. Ini. Mosok sik kurang ya kowe iki. Mbok ya Mas iki ngengono lho. Lah Cakeme Segi. ora Mas yak-yakan. iki lho. Nyambut gawe kok go mulih. Pak Minto, heeh. klinik karo iki lho. Ya. Nggih. Aduh, lah oleh kode ijo. Cilik tapi lincah. Lho iya no. Oleh kok kodok bangkak iki. Kowe ora sembrono Mas. Iki sebelah ki Mek kungkong. iki malah aku iki rada rugi kok.
Kae sebelah ke tanduran jagung ning ora bertongkol dua. Nggonmu bertongkol dua lho. Iki malah tongkole ndak umum iki ya. Ngono. Rajono. Lah, kaya Ora nduk. yayaan ngono. Lah oleh iki. Contoh nih Mas Lidik Nggih. menjalin mahliga rumah tangga yang harmonis, yang tentrem, ayem, kebak kabagian kaya ngapa coba? Kula niku mboten kakek ngomong kok Mas. Saya itu tidak terlalu banyak mencintai wanita tapi mencintai satu wanita berbagai cara. Ngoten. Ya. Begitu ya, Mas. Yo. Ngapusi. Satu wanita ya, Mas. Iya. Iya. Ayo kene. Nduk anu tak Nggih. Tak gendong leh. tak gendong piye kowe ora ganggu. Aku iki karo kunjuk papunten Mas Minto. Ya. Dik sampean ngerti to? Pripun, Mas? Nek ning ngarepe Mas Darmaji lak ana tanduran kates to kae. Nggih, Mas. Kates kae lho. Iya. Kae aja kates. disawang katese. Ning samangan katesmu. Kowe kok tak tonyo ndeloson lho iku kok iso. Aku ki ngomong karo iki ora ngomong karo. Lah iya. Tapi kan katese punjungi jos. Jos yo nggone bojomu Lah, iki duduk kates. apa kuwi? Melon. Kowe ra sembrono. Papunten Mas. Ngerti to nduk kae apa nduk? Kates, Mas. Kates. Nggih. Kates ke saka tembunge ka karo tes. Nggih. Kaki karepmu aja nganti mandek, tes ki tegese apa wae sing dilakoni kudu dites dhisik. Aja kemrungsung grusak-grusu keburu nafsu. Oh, layakno jenengan kok tukang ngetes to, Mas. Lah iya kuwi. Mula kabeh kudu dites dhisik. Dadi kowe kudu Ya, siap alwe dites. ngono. Dadi kuwi sik kates, Nduk. Kowe ngerti sebelahe kae ngarepe apa, Nduk? Jagung. Mas. Jagung. Jaganen atimu aja nganti bingung. Mula awake dhewe wong beblayan kaya Mas Heru karo Mbak Pina, kuwi dijaga atine aja nganti bingung, aja noleh nengen, aja noleh ngiwa, sawangen ning ngarep aja nyawang mburi. Kados panjenengan nggih. Kaya Mas. ngono diajeng. Ngono. Yen kowe Aja tak kasar-kasar yen to. Mas. kowe tak ibaratne paralon, Nduk. Hah? Paralon. Dadi wetengmu gedhi tak cepaki sapi teng sing ngombo. Ya ta, mesti elek kowe ra. Lah bojomu kok pokoke sapi keng. Paralon kuwi saka arti paki paringono tresnamu lan tresnaku tetep nyawiji. Raki tegese ora ana wanita sing tak tresnani kejaba mung kowe. Lon ki lon. Kowe ben bengi mesti tak keloni. Lon ki alon-alon. Dadi aja kemrungsung tetep alon-alon membina rumah tangga ya, Nduk ya. Oh, ngono ya, Mas. Ya, apa gawedine. Demen aku. Mas, Demen palaku ngono ya. Aku Palaku. Demen palaku. Lah mau lho, tok rayu malah demen aku. kowe iki jane wong wedok wong manol iki banget. Lah aku demen kok. Ya demen tapi aja nginang-ngene kaya. Lah wong sing wedok agresif Karo ora. bojone kan. Bojo ya. Itu Mas Minto. Jarene kan Heeh. agresif. Bojo ya bojo tapi gerakmu ki aja kaya ngono iki kaya bar ngombe jamu galen ngosek kowe iki. Piye ngene? Nah ngono lho. Mingkup. Alah kon tetep kempit nyapa to jane kok. Nyapa? Lah piye? Nah biasa ngono lho. Kowe ra iso mingkup wong pupune gegeden kok iso. Mbok kon mingkup. Ya Dik ya. Niki lho Mas Minto. Heeh. Bocah niku sing klasik niku nggih ngeten niki. Klasik niki. Klasik kaya motor. Loh, kepiye to sam wong ki luwih becik. Klasik bojomu lek bojoku ki herek. Kok erek kepiye to? Kenapa kudu Eh, blong? bojo kuwi halus badhe dahar napa Mas Joklitik menika sampun cemawis badhe ngersakaken sirah monggo. Halus bojoku. halus Penake ya, Mas. penake bojo ngeten iki lho Pak Minto. Heeh. Sing rodok kasar. Ngapa? Kowe golek halus lek pas mangan. Kon nyontoni iki kasare bojone Loh, coba. bojoku lho iki kasar. Kowe lek mbok golek bojo halus nun sewu. Kowe lek pas ning Surabaya ning kota besar Nggih. nyabrang malah bahaya. Penak bojo sing kasar ngene iki. Piye? Loh, ayo Mas kalau dalane sepi kiwa tengen sepi. Ayo kita nyabrang, ayo nyabrang ndi. Penak. Bojo halus, ayo bahaya. Piye? Kaya ngapa? Tengen lho, enek pikem. Aduh. Lho, mlaku klunu urung teko nggon tabrak pikep bongko kowe. Ya ta, nek ra seneng karo dulur ngeten iki. Iya. Pak. Lho nek sok lairne Nyawa? halus bojoku timbang bojomu. Kaya apa? Lah iki iso nek umpama nuntun putune, ayo nduk istighfar, nduk nyebut asmaning Gusti. Kuwi lho, cirahe jabang bayi wis ketok tungul-tungul, nampil napas, ngunjal ambekan. Kuwi lho nduk alus metu punang jabang bayi gangsar. Kasar. Ayo lah nek bojomu kasar piye? Ndang mekokok, ngono piye kowe? Aku lho wis molo kuwi lho.
Ayo, golek Mas. mbok golek pas kuwi Pak Minto. Jajal pas tanggomu kobongan. Piye? Loh, lha lek penak bojoku. Kalau omahe Pak Minto kobongan, ayo kita golek banyu. Lah disiram grujuk yang mampet. Kena bojomu lho. Piye, Mas? Loh. Apa kayak kedul. Ora enak ya. Urung teko nggon omahe entek. Wis ra gagas. Mas pelokmu, Mas. Pelok, Mas. Sekarang ini ya. Mas, Dalem. ketika kamu memegang tanganku, apakah ada yang marah, Mas? Yen nesuwi sarana kanggo nduduhke rasa tresna. Mekaten. Iya, apa wae sing tak lakoni ora ana siku dendaning Jawa to. Kabeh wis ditata. Sekarang sudah tidak marah-marah ya, Mas? Ora ana. Mergo wis kena lantai kelapson. Wah, Ya ora kok iso. Coba. Kekarane wong akrambi romantis. tutu banda tutu rupa. Kowe ngerti iki sing ditabuh jenenge apa, Nduk? Gender, Mas. Gender ki tegen olehmu sesender marang kersaning Gusti Allah Subhanahu wa taala. Oh, mekaten. Sandinge ki apa, Nduk? Slentem. Slentem kuwi saka tembung kowe yen dadi bojoku aja slenco ing tembung. Yen tresno ya tresno, yen ora ya ora. Kula tresno saestu. Saman roh sing gandul-gandul ke jenenge apa, Nduk? Gong. Ketoke kayak modelnya kayak modelmu Cahayu tadi. Alah, Gede lho. Ayo padha wae. gedeng ya. Gede tapi enek mentol cilik nang tengah. Amung ati pawi tane Wah, romantis. Kayak iso apa ora kasing sisih lor kae. Sakit Pak Minto. Aku rayunan, Mas. Nah, Sayang. rayunan. Iya, sayang. Pipit, Iya. apa bedamu sampean karo salon Cahayu? Enggak aruh, Mas. Apa, Mas? Kita enek bedane. Nyampur aja genset. Mengecewakan. Enggak kok mengecewakan kok. Kon dulang bit ben ketok sayang bit. Dagelane nek klambine kaya Dulangan, Pit, dulangan, guling Pit. ngono kuwi. Ngono. Sing didulangi apa sarana apa-apa entek kabeh Pak Minto. Lah kuwi. Nah, Tak buktikan dulang ya, Mas ya. lek memang sampean iki harmonis dalam keluarga. Ojo kalah karo keluargane Jo Klitik. Nah, nggih Pak Minto. Tak dulang ya, Mas. Iya iya. Aku suwi enek 6 tahun rambut dulang, Nduk. Ndek ngenani mbok dulang malah. Ndek Cahayu. Mosok mangan tenan iki. Alah. Apa kuwi ora gizi ora vitamin blas. Lah wong kuwi. didulang turane wong. Didulang turane sindah-sindah. Didulang turane wong lekmu seneng. Loh, ya Allah. Pres. Ngono mbok pamene. Nyepres, Mas. Nyepres. Aja mbok buak, biasane tisune kuwi mambu sithik ya dipangan lho. Ngono. Diangkrek. Nyapa? Lombok tok. Lah wong setiae ngono kuwi. Ngombe ya, Mas. Aja kaget. Ngombe ya, Mas. Mimi, ya. mimi. Mimi. Mas. Mimi, anu aja kuwi to, Pipit nyapa. Sing ndi? Lah langsung nang ngene kemasane kuwi. Mimi ya, Mas. Alon-alon ya, Mas. Nek Mimi ya, Mas ya. Nyapa to sing iki? Lah sing ndi? Kuwi lho. Engko sing kuwi engko. Mimi sik. Jan setia tenane bojone. Bojone setia tenan. Setia. Setia. Bojone setia. Iki Mimi plus masuk angin. Ya. Setia lho. Ayo, nah Pit sik ngelak Pit. Sik ngelak. Tas sik ngelak. Sik ngelak. Yo, sik tak bukane, Mas. Gak apa-apa. Bojone setia. Nah. Aku ning ya sok ora ngono kuwi mbok cawiske ning mejane penak. Sekali-sekali rap karo tekpun kakang. Aku gak mangan ning raiku pedes. Jakre. Iki jane banyolan opo nek. Iki dulang Lombok tok. Lah wong iki ngajak raiku ben kowe dangan. Kowe yo ngono mbok dulang mie paling pedes. Mbok Gak kowe ngerti banyu. lane lomboke lho, Mas. Ora ngerti apa? Umus diomongi Lombok tok mit ngono. Ayo ditutuke Mas Ludung. Suamiku. Luput. Sik. Suamiku sedang anu lho. Matengane komoto barang. Mas kok mesakne. Kowe bar mangan pedes ya
iso mbok semprotke ning kancane iki lho. Oh alah. Wis ora melu mangan mine. Mine bojomu enak ra? Loh, Iki mine bojomu enak. karek telu. Rontok apa piye? Mas. Kok ero? Ora kok rontok ning dingengei. Luput pisan kena pisan. Suarane jan arum serak-serak klomoh. Yen gampang luwe gampang. Nah, rodok mepet dirangkul. Ndak cakep ngene. Jan kaya Mas Luduk, Dalem Pak Minto. arep ngawinke kebon yang endi? Niki mesti dikawinke kula suntik. Mas aku gendong, Mas. Gendong. Lah nek perkara kuwi aku engko sik. Nek kuwi gandeng Ayo. tak turuti rene. Ayo. Kowe pengen gendong to? Gendong. Gendong sisih ngarep apa mburi, kiwa apa tengen? Sisi ngarep madem mburi. Ngarep madem mburi. Marep. Madem mburi. Lho, lah kuwi lak ya terjadi 2-2-0 karo 1-1-0 lho kuwi. Apa kowe? Ayo konslet no. Sampan yo ngono. Iya. Bahaya. Nyapa? Kak akhirnya dipoto malah kaya kethek mangan kates. Ketae sampean ngono apa piye? Lah itu apa ketheke kowe kates. Lah nek aku lho luput pisan Bahaya. kena pisan diajeng pergiwa manut marang pun kakang diajeng pergiwa. Nggih, Kang Mas. Yen menawa katresnanku mung kowe ra ana liya diajeng pergiwa. Aku nyuwun pangku. Apa kowe njaluk tak pangku? Kaya ngene, bukti katresnanku pergiwa. Ayo pergiwa. Sugriwa. Pergiwa. Pergiwa lek cilik gedhe Sugriwa. Kowe kethek oh, Mas. Oh alah. Ayo jajali. Pergiwa. Kaya aku kok kene lho. Wah, iki jan. Iki Sugriwa iki. Luput pisan kena pisan yen gampang luwe gampang diajeng garwanipun kakang diajeng Njing Kang Mas. kowe nyuwun apa bakal tak udaneni waton ora nyuwun mudine lintang lan rembulan ya diajeng Kula nyuwun gendong Kang. kowe njaluk gendong meneh kowe njaluk gendong meneh tak tung kowe njaluk tak gendong diajeng beluk ayo tak gendong tak indit tak boyong ana ing kadewate diajeng wis awas wis Rame lek Bit. ngono Ya. sampak langsung dijak Jane ngono melek tapi musuhe kethek niki napa saged? Pergiwa. hei suarane gedhi pergiwo garwanipun kakang pergiwo Pergiwa. Garwanipun kakang Pergiwa. Kowe nyuwun apa Pergiwa ning aja nyuwun lintang mudun lintang lan rembulan diajeng. Pergiwo garwanipun lakang pergiwo. Kakang. Kakang kok lakang. Aku muni apa? Lakang. Sapa sing ngomong muni lakang? Jenengan lho. Kakang. Lah mau muni lakang lho. Bapakmu ngono lho. Sampean mau lho. Aku muni apa? Lakang. Lah iya. Lah iya. Heeh. Kok lah iya? Baleni. Pergiwo garwanipun lakang pergiwo. Kalipun lakang Pergiwa. kakang Lah yo kakang pertama aku sisi ning lakang lho. Kowe nyuwun apa Pergiwa? Kula nyuwun dipondhong Kang Mas. Belum. kok lho iki kepiye tak udaneni diajeng Udan lindasmu ya. napa Enggak kuat ngebos bos. lho Gatotkaca iki sekti mandraguna kok iso Tak semayani. Piye? Lah kok dipun semayang. Ayo. karo trisik sing wedok trisik awas diajeng pergiwa gage mapano diajeng
ndak boyong, ndak penake. Sesandingan marang pun kakang jang nyokos. Yo, pergiwo. Manut delatang, dang. Awas. Yo. Ini pergiwo, ndak bopong pergiwo. Ayo pergiwo, manut toh marang. Ayo, ndak bopong. Hei. Wah, pembleser. Oleh-oleh nek yak-yakan yo ngono kuwi lho. Syukur. Lah bojone iki ning kene kok digendong bojone kancane. Gatot kaca rusa. Tak contoni. Wah. Pergiwo. Manut to marang pun kakang pergiwo. Bakal ndak kepengake uripmu kowe. Piye? Lagi iki lho. Ngapa? Kocok dimi lagi. Takone lagi. Malah mbok junjung ra karo-karo. Begitu cebol langsung. Oke mapan ayo anak. Ya jenenge wong entuk-entuk iya ngono. Entuk ya entuk mosok karo kocok nek setanting lagi iki. Oh kudune mboponge ya ora ngono kuwi kok iso. Ayo terusno diajeng. Aku tak menggeh-menggeh. Wah, sapi dang iki sak gedine. Wah, kowe kiwa to? Heeh. Aku tengen pas padha tengahe. Pupune kok guling. Kuwi cara kapuk nu super. Nah, saiki nembang bareng, Mas. Lah niki dereng bar kok niki. Urung bar. Dereng sik ben dirampunge mungkin babaske belok barak Dereng. lintang samara. Yen angel. Mau. Maaf lho Mas. Maaf apa? Maafkan aku. Maaf. Aku iki garut kaca lho. Wis, Alah padikmu penak ayo anak. penak gundulmu iki. Mosok garut kaca mek kiwa tok. Yo. Kurang wit, kurang. Wit, Kurang. sing tengen wehno pisan. Hei, sing tengene sik segelan. Kuwi tulisane SNI. Ngono. Angel tan kanoti numbas harato Dawah napa Pak Minten nderek panjenengan? Manut larase pelok barang Ya. dadekke lintang asmara. Nah, Ya. Yuk, Yuk, kaya ngapa? Dados. ya. Wah, jangan tenan.